Sarangan ayu video syuting lho iki. Bisa ditambani ayo so mripat iki wis ra bisa tak kedepi yen to weruh sliramu cecer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding rasa tresno sliramu rapi sonjogo tak sesuwun mugi enggal paringo eling marang keluarga tansah sumanting ayam tentrem pengajap molan wengi rapi sari. Yo, kita menghibur ke belakang mungkin Mas Dian. Boleh? Kita lewatnya sini aja, Seng. Ayo. Tak tuntun. Kalian nyaket konco-konco Sinomen. Oke. Pak Kakung, sedaya mawon Sugeng Makaryo. Monggo Pak goyang, Pak. Nggih, Mbak Siti. Ibu goyang, Bu. Luar biasa. Ingkang biyantu kalian Pak Sumandi ingkang nembe dahar monggo. Sketsane, Pak. Sikat yo. Kurang apa? Aku iki dadi wanita. Bude sedaya Pak Kakung. Aku ingkang remen goyang. Gone tresno. Kawiji kalian Penny Production. Ning nyatane sliramu sarani ati. Goyang Pak De. Ati tatu. Sing bagian juga ngegeti semangat sedaya nggih. Iya. Mripat iki wis ra bisa tak gedheke. Ayo Pak De. Karo sliramu cecer dheweke. Andum tresno ngumbar nafsune asmara. Sing bagian asah-asah. Aku sliramu rapi sonjogo. Wis milih tresno sliramu rapi sonjogo wis milih tresno aku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe gelane rasa rasa tresno sliramu rapi
bisa jaga tak sesuwun mugi enggal paringa eling marang keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangecap rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati yo bapak goyang pak iya goyang pak ingkang kersa goyang sedaya kemawon sing mangga ora lali karo gaweane yo iyo masuk lagi wonten Mbak Siti ngapak sikat kurang apa alakan iki dadi wanita asal alakan kurang apa kami nyoker oke gone tresno oke monggo Pak De oke nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditembani pribadi iki wis ra bisa tak gede iyo iyo weruh sliramu jejer dheweke anggo tresno ngombe nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita li ayo mas monggo ibu-ibu Iya, tresno aku apa dheweke wis milihnya dadi bojoku apa bojone Bu ayo Bola beli gawe kalane rasa tresno sliramu rapi sonjoku wis milihnya tresno aku apa dheweke wis milihnya dadi bojoku apa bojone bola beli wong gawe kalane rasa tresno sliramu rapi sonjogo tak sesuwun mugi enggal paringa eling ayo Bu eling keluarga tansah sumanding merapat ayam semuanya tentrem pangajak rino lan mani bola bali mbok aja nglarani ati